Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Assalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa itadana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid al-ayah amma ba'da. Hadiratul kirama sekadaing para alim para ulama para kiai-kiai ingkang sedaya kita mulyakaken al-aghas panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Siti Aisyah Nasiruddin wa ahli baitihi panjenenganipun Kiai Gus Saib Lina Gofar panjenenganipun Kiai Gus Mahin Jamal Wahab sedaya ingkang satuhu kita dherei punapa ingkang dawuh sabda pangandikanipun ugi tansah kita wantu-wantu barokah doa manfaat ilmu nipun ingkang kita mulyakaken. Para sesepuh bini sepuh langkung-langkung dateng sedaya wali santri khususipun wonten ing wilayah Rowo, sedaya para alumni kakung estri khususon alumni daerah Temanggung ingkang kita mulyakaken, sedaya a'dha jamaah ingkang hadir wonten ing menika makbarah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah kanthi takdiripun Allah ing saat siang menika kita pinaringan taufik lan hidayahipun Allah dipun tambahi nikmat langkung-langkung nikmat sihah wal afiah bebas saking corona amin Allahumma amin. Langkung-langkung nikmatul iman lan Islam. Mila nglahiraken kita datang Allah monggo kita nglahiraken pengalem bono kanthi kaul tahmid bil lisan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat serta salamipun Allah katetepaken kaunjungaken dhateng jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka panuntun sedaya umat langkung-langkung anggen kita nderekaken punapa ingkang dados syariat-syariatipun pangajap kita mugi-mugi sedaya pun ageni umatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad ingkang badhe pun syafaati awit gesang kita saking alam donya langkung-langkung benjang wonten ing yaumul jaza amin Allahumma amin. Para hadirin rahimakumullah, keparenga kula matur minangka pambuka wontenipun acara selapanan Ahad Wage. Kranten wekdal sampun santawi sonten monggo kita bikak sareng-sareng kanthi wasan umur kitab lirdhaillahi taala wa lirrasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li ijabatil mas'ul qabul bi barakati suratil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. Alhamdulillah mugi-mugi ganti siril Fatihah wa bi barakatil Fatihah saged mbikak dateng manah kita sedaya pun nampi hidayahipun Allah mugi-mugi dipun bimbing dateng Allah anggen kita gesang sarana gesang ingkang istiqomah ibadah taat dateng Allah amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalihipun pribadi kula mewakili saking para panitia
langkung-langkung saking alumni, khususan alumni Temanggung. Ing saat sonten menika sepindah ngaturaken ucapan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Bilih panjenengan sedaya alhamdulillah saat sonten menika karaya-raya sampun nglirwakaken tenaganipun saperlu netepi punapa ngados undanganipun saking para panitia. Mila sarawu panjenengan mugi-mugi Allah nampi lan dados tambah-tambahipun amal sholah makbulan indallah. Amin Allahumma amin. Anamung kejiwanipun saking para panitia mboten saged paring hormat lan panghormatan ingkang jumbuh dateng kerepotan dateng kawibawan panjenengan sedaya. Namung persiapan ingkang sederhana, mugi-mugi persiapan ingkang sederhana ingkang pokok, mugi-mugi beto manfaat, beto maslahah fitini wa dunia hadal akhirah. Amin Allahumma amin. Ugi estunipun menika termasuk awal kegiatan saking selapanan Ahad Wage. Bakunipun nalika sugengipun almarhumah Romo Kiai Nasruddin amanat saperlu ngawontenaken selapanan Ahad Wage. Sampun kalampah pun lampahi alumni Temanggung wekdalipun dalu. Lah niki wonten ing awal tahun menika sami sareng-sareng pun penggalih nderek istilahipun memfasilitasi utawa ajek-ajek dateng para wali santri. Lah mugi-mugi wujud kita sedaya menika wujud khidmah dateng Rama Kiai. Sing santri ya wis tau alumni wis do tau nyucup ora ketung sak kalimah rong kalimah ilmunipun Rama Kiai. Ingkang wali santri ugi sampun masrahaken putra utawi putrinipun saperlu tolabul ilmi dateng dzuriyah saking Rama Kiai Haji Nasruddin. Lah mugi-mugi sarang-sarang kita pun niati khidmah dateng Rama Kiai. Mugi-mugi ingkang kita ajeng-ajeng pinaringana ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah. Dipun tambahi, dipun gampilaken rezeki, anggenipun sami kangge sanggung kula wentah dateng putra, temurun tekan wayah, pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin Allahumma amin. Mila nuwun sewu, mestinipun wali santri sami mbok bilih wonten ingkang kaget istilahipun sonten menika minangka pembukaan wontenipun kegiatan selapanan Ahad Wage. Mugi-mugi saged lestantun saya ngrembaka saya ngrembaka anggen kita sami wasilah utawi khidmah dateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Nasruddin. Amin Allahumma amin. Mila sakmangke mbabile wonten penggalih utawi pinemu-pinemu datang para wali santri magayutan kalian kegiatan kelanjutan menika sak mangke saged kita musyawarahaken. Istilahipun saat sonten menika kula mewakili saking alumni secara singkat sedaya kekirangan kekhilafan tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang baku monggo kita sareng-sareng sonten menika kanthi niat khidmah asumbektos dateng murabbi ruhina kita guru syariat guru hakikat guru makrifat mugi-mugi estu-estu samangke kita wangsul tambah-tambahipun keberkahan lan karomah. Amin Allahumma amin. Adicara ingkang satrasipun Birrul Walidain
ingkang badhe pun pimpin panjenenganipun Kiai Gus Mahin Jamal Wahab sakmangke pun terasaken mauidzatul hasanah panjenenganipun Kiai Gus Mahin Gus Saik Linarofar sak doanipun menika Bapak Lurah rawuh nggih. Nah niki ora kitang sidik saperlu dipun paringi wekdal sambutan saking jajaran pemerintah utawi Raisul Qoryah mila dhateng Bapak Lurah wekdal sa panggenan kita aturaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi shli sudri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah kita ta'zimi dalam kita dereki. Wabil khusus panjenenganipun Gus Saik Linarofar ugi Gus Mahin Jamal Wahab sedaya ingkang kita ta'zimi dalam kita mulyakaken. Katur ugi dumateng sedaya para kiai ingkang boten waget kita sebat asma setunggal boko setunggalipun ingkang tuhu kita mulyakaken. Katur dumateng wali santri dalah alumni sedaya para rawuh ingkang tuhu kita mulyakaken. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pilih wonten ing sonten menika kita tasih keparingan nikmat sehat, nikmat sempat sehingga waget makempal wonten menika panggenan kanthi ginanjar lujeng boten manggihi alangan satunggaling punapa. Pramila pantes sanget kesyukuran monggo kita ikraraken munggah ucapan biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun menggah sholawat wa salam mugi tansah mawantu-wantu katur kunjuk dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya minangka umatipun mawantu-wantu atas syafaat utaminipun syafaatul udhmah benjang wonten ing yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Sesepuh bini sepuh dalah sedaya jamaah selapanan ingkang tuhu kita mulyakaken. Pertama nggih kawula ngaturaken gunging matur suwun ingkang tanpa papindhan dumateng sedaya panitia dalah sedaya wali lan ugi tim sedaya nggih Gus Nai kalian Gus Ija ingkang sampun memfasilitasi wontenipun kegiatan wonten ing sonten menika lan mugi-mugi mawon saking awal kita ngelaksanakaken selapanan menika mugi-mugi saged lancar boten manggihi alangan satu kalu punapa lan sedaya panyuwunan
panjenengan sedaya lan ugi panjenengan sedaya warga masyarakat khususipun masyarakat rawa Kandangan Temanggung Indonesia umumipun isa mangkih waget terkabul kanthi pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun magayutan kalian adicara wonten ing sonten menika intinipun ngawali nggih kanthi menika awal monggo sareng-sareng ke awal mawon pun alhamdulillah niki tak sawang pun enten 1000 nggih kirang wae mboten sekedhik nggih mugi-mugi samangke tambah ngerboko lajeng mungkin nggih sakniki dereng mangertos wulan ngajengipun sampun sami mangertos lan mugi-mugi niat panyuwunan niat bektos lan ugi panyuwunan wonten ing sonten menika ingkang dipun lajengaken selapan sak terasipun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala gampilaken sedaya urusan-urusan kita baik menika urusan donya langkung-langkung urusan akhirat intinipun kawula sanget ngaturaken matur suwun dhateng sedaya pihak ingkang sampun nderek memfasilitasi wontenipun kegiatan wonten ing sonten menika. Lan harapan kawula kala wau nggih mugi-mugi saged lancar lan ugi sak mangke punapa ingkang dados hajatipun dalah cita-citanipun Allah Subhanahu wa taala ngijabahi. Bapak adalah ibu segenap para rawuh ingkang kawula mulyakaken kawula ugi atas nami saking sedaya warga masyarakat Desa Rawa lan ugi atas nama pemerintah Desa Rawa khususipun sangat ngaturaken matur suwun nggih ibarate Rawa sampun dipun wontenaken selapanan mungkin iki titik awal nggih awal wonten ing makom Simbah Yai Nasiruddin kita sareng-sareng ngawontenaken panyuwunan lan ugi doa bersama ing samangke harapan kawula nggih mugi-mugi nggih tentrem ayem tur gandhem nggih intinipun sesuai kalian program Kabupaten menika tentrem ayem gandeng. Mudah-mudahan sedaya kala wau antawisipun tentrem warem gandeng menika saged terwujud. Namung nggih harapan kawula tetep bina kerukunan kebersamaan. Lan monggo menika wekdal ingkang sae, tempat ingkang sae sareng-sareng kita nyenyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi nggih niki wabah sing paling gedhengake niki nggih teng Indonesia niku lek enggal-enggal lunga nggih. Mangke sareng-sareng nenuwun dateng Allah Subhanahu wa taala kita saged ngilangi pandemi Covid menika. Kita nggih pun istilah niku kula nggih pun sayah goceki masker niku intine pun niksa mangke monggo mugi-mugi nggih Covid wonten ing Desa Rawa khususipun Kecamatan Kandangan Kabupaten Temanggung Indonesia umumipun niksa mangke waget sirna amin Allahumma amin kawula kinten namung mekaten lan semanten atur kawula pilih awit anggen kawula matur wit purwa madya ing wusana Niko ing paripurna kadah kekirangan kahilafan kawula nyuwun kecekap bebilih wonten langkungipun kawula pribadi nyuwun selo muteri samudra pangaksami akhiripun nasrul minallah wa fatahun qarib ihdinas siratal mustaqim
billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kita aturaken matur nuwun dhateng panjenengan Bapak Lurah. Mugi-mugi saged pun kita tampi sebagai tambahan motivasi utawi tambahan semangat anggen kita sami nindakaken dawuh-dawuhipun para ulama. Amin Allahumma amin. Melebet adicara doa bersama utawi istighosah ingkang pun awali birul walidin sarang-sarang istighosah munajat dateng Allah, wasilah dateng wali-walinipun Allah, langkung-langkung dateng panjenenganipun al-mahfudah simbah Kiai Nasruddin. Mugi-mugi Allah ngabulaken punapa ingkang dados niat kita, ingkang dados maksud kita, ingkang dados hajat-hajat kita. Amin Allahumma amin. Istighosah badhipun pimpin panjenenganipun Kiai Gus Mahin Jamal Wahab wekdal sepanginan sak cekapipun kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahillahul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratis sultanil ali syekh Abdul Qadir al Jalali qaddasallahu sirahul ayy syai'u lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati walillahi syekh Abdul Rahim radhiyallahu anhu syekhu lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati walillahi syekh Abdul Jarir radhiyallahu anhu syekhu lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati walillahi syekh Abdul Karim radhiyallahu anhu syekhu lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati walillahi syekh Abdur Rasyid radhiyallahu anhu syekhu lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati arwahi jamil anbiya'i wal awliya'i wal ulama'i wasyuhada'i washolihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa murabbina wa sadidina wa qaribina wa ma'arifina wa asdaqaina wa ila ruhi shahibil awradi wa najahu wa najanih wa ila ruhi ahlil mujahadil mustaghfirin wa mawfi ayyikanin alir qaryah desa rawarjasari hadi wa fadaha wa liya wa shan ila arwahi awanin min jamin al ansi wal jani wa shan sebagai jidari ba jidur rahman dari ba jamad min kisalu ba di misaji ma jidur masyai apa gaji nasiruddin alayahi min umal amwati malikati Allahumma ighfir lahum warhamhum sya'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم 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 العظيم أستغفر الله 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 العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حلتي أدركني. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا نأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئود حفظهما هو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئود حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوذ كفدهما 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 وهو العلي العظيم ولا يعوذ حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوذ حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نوعد ذكربا إلى الله أبدر ذكري فلمنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin shalatan tamlanu khazainallahi nuru wa takunu lana walil mu'minina farajan wa sururan wa 'ala alihi wa sahbihi wa salim. Assalatu wassalamu alaika ya Syekh ya Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallah. Mahbubullah anta sahibul ijazah, ijazata Muhammadin, Muhammadun ijazatullah. Anta sahibul karamah, karamata Muhammadin, Muhammadun karamatullah. Anta sahibul syafa'ah, syafa'ata Muhammadin, Muhammadun syafa'atullah. Ya Syekh wa Abdul Qadir Al-Jilani akhisni. Sari'an bi'izzatillah Allahumma qabula min hajati. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qabula bi karamati Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa qabula bi karamati Sayyidi Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani qadasallahu sirahul aziz wa qabula bi ma'unati Shaykhina wa murabbina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alni mahbuban fi qulubi jami'i ashabi bishri bil ghina wa balighni ila mi'adi wa ashruna sanadan fa Allahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukron kathiron kita aturakan datang panjenenganipun Kiai Gus Mahin Jamal Wahad ingkang sampun mimpin istiqosah ugi biril waliden mugi-mugi pun didani dening Allah pun kabulaken dening Allah pun obangkang dados niat hajat sejolan panjejo kita saged nyoto lan kasunyatan karidan dening Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Adi jorengkang santrasipun sakderengipun mauidah wonten sekilas info niki saking panjenenganipun Bapak Iskak Nawawi mila wekdal sepanggenan kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wala quwata illa billah amma ba'da. Pangarsanipun Ibu Nyai ingkang tansah kalo tangtini Al-Mukarumah ini panjenenganipun Agus Saik Lina Gofar Gus Mahin Jamal Wahab ingkang tansah kalo tangtini pangarsanipun sedaya alumni wali santri lan masyarakat rawa ingkang tansah kalo hormati nderek matur sekedhi. Niki acaranipun menika dipun wontenaken setiap minggu wage bakda dhuhur. Nyuwun ngapunten kagem sedaya alumni utawa wali santri niki acaranipun dipun cepetaken. Kranten niki jam kalih kedah mulai ngoten nggih. Dadi mangke upami panjenengan badhe sowan-sowan sakku bare mawon. Upami badhe suwan dunyai dunyai niku sak bubari mawon. Ingkang wonten ngajeng panitia sapa mikiraken kranten panjenengan sebagian mesti wonten sing sebih barang. Mangke nek kesonten nang lih nglekasi ngangluh wah lih nglekasi mulur-mulur.
Mula niki dik percepat. Panjenengan mangke rawe nek padhe ajeng suwan riyen nggih, lih tindak saderengene luhur. Ya terus mangke suwan. Upami kok niku mangke panjenengan mbok ngono rawuh kok badal zuhur, nyun sewu teras wonten ing makom langsung mawon. Terus niki pengaosan niki mboten sekedar kangge alumni utawi wali santri, niku mboten insyaallah niki sampun direncanakaken kalian Gus Saik utawi sekeluarga menika untuk umum sak mangkih menika. Dados masyarakat ngerowo khususipun menika sinten sak mangkih ingkang badhe nderek pengaosan wonten mriki niku pun suwun rawuhipun, mbok lanang wedok gedhe cilik bebas. Terus insya Allah dalam rencana niku mubalighe boten bentuk Gus Saikok boten mangke wonten saking Semarang, saking Demak, saking Jumo, saking Purwodadi wonten. Dadi setiap lapan pun insya Allah mangke ganti-ganti kiai. Ngoten nggih. Niki insya Allah niki mangke pun mlampah. Ingkang satrasipun nuwun sewu kalian niki kula pun nama kalih Pak Mudawami niku mangke acara ngeten niki jenengan pun suwun mangke nek saniki dereng wonten insyaallah mangke wonten kotak mubeng nggih, kotak dibengake jenengan ngasto arto rek itung paling saipit ora apa-apa, sing penting niku mangke anten amal jari pun kangge panjenengan piyambak ngoten nggih. Upami samangke badhe napa mboten ngai kotak niki wonten kotak amal teng mriki niku wonten kota amal kangge makom niku wonten ngoten. Dadi niku diantu bebas. Ingkang terakhir niki kangge ibu-ibu utawa sang bapak-bapak niku wae enjing kalau dipun maturi kalian ibu nyai bilih alhamdulillah wekdal sak menika minggu ingkang kepengker panjenenganipun Gus Saik kalian Gus Ica pinaringan rezeki sang Allah menika arupi putra. Bilih panjenengan upami sak mangkih niku badhe nuweni adik kecil menika pun suwun rawuh wonten dalem nipun ibu nyai kangge ibu-ibu upami kok cara kasare wong Jawa cilik bayi ngoten nggih blak-blakan mawon cara kasare cilik bayi ngoten niku mangkih teng dalem niku ibu matur kados meketen mau pambal niki ingkang boten nggih boten punapa sanes wekdal mawon nggih saged dalu napa bebas niku dalu agar boten dalu banget nek dalu banget pun sari. Kinten-kinten nggih jam 8 niku insyaallah makih tasih jam 4 badhe mari tiyang jam 8 tasih saged suwan menika nggih. Makaten informasi saking kawula menika kangge tambah kaliyan kula lan panjenengan sedaya. Nggih. Niki usulan niku bente rencana tapi kula sanganu supe niku kangge wali santri menika kangge event ingkang kasemanten ngiras-ngirus kalian ngintun putrane utawa tilik putrane ngoten nggih mangke wonten kesempatan saged pinanggih sang kalian putra-putra masalahe nginjing nek pun ketat ora sak wekdal-wekdale nek pun ketat nek tak nunggu wage niku wonten kesempatan dipun parengaken ngoten. Makaten saking kawula kula ucapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun informasi utawi maklumat saking Bapak Syekh Nawawi. Nggih, kita tahu kiti acara niki ingkang wajib niku kangge alumni Temanggung ugi termasuk wali santri nggih. Niki sing wajib. Dene kewajiban kita kok nggawa kesunahan tangga teparo kanca demi kemaslahatan niku langkung sae. Amin Allahumma amin. Mengindak acara ingkang terakhir jeneng menika mauidzatul hasanah ingkang badhe sedoanipun ingkang badhe pun asta panjenenganipun Kiai Gus Mahin Jamal Wahab Gus Saik Lina Ghofar supe mawon nggih. Mila dhateng panjenenganipun wekdal sepanginan kita aturaken
monggo punapa ingkang dados pangandikan pangandikanipun kita tampi, kita resapi, muga-muga saged mlebet wonten ing sanubari kita minangka nampi nur basyirah saing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sangge pribadi kula awal ngantos demikian akhir anggenipun nderekaken adicara mesti wonten kekirangan saha kekurangan dan sanyun agung ing pangapunten. Wal afu minkum billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, al-akhas nakhusul akhas, wonten pangarsanipun simbah Nyai Hajah Aisyah Nasiruddin ingkang saben dinten kita antu-antu berkah manfaat soho doa ipun ugi ingkang kawula mulyakaken Gus Mahin Jamal Wahab ingkang kawula mulyakaken Bapak Kiai Amin Yasir, Bapak Kiai Samrodin, Bapak Kiai Ishak Nawawi ingkang kawula mulyakaken lan sedaya para calon-calon kiai sedaya ingkang kawula tresnani saha calon-calon ibu nyai ingkang kawula tresnani ugi. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten menika kita waget makempal manunggal wonten ing acara ingkang sae dalam rangka ingkang sae noninje acara pembikaan selapanan Minggu Wage. Mugi-mugi acara selapanan menika waget istiqomah, manfaat, barokah dateng kita sedaya. Amin Allahumma. Niki setunggal malih supaya wonten Kiai Jaizun saking Genting. Niki sing sampun rutin saben pendak malam Minggu Wage rawuh. Alhamdulillah waget istiqomah. Poro rawuh alumni wali santri putra putri ingkang kawula mulyakaken. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten setunggalipun hadis nerangaken bilih amal ingkang paling sae, amal ingkang paling dipun remeni dening Gusti Allah niku amal kapan dilakoni ajeg. Amal sing dilakoni istiqomah. Mila pengaosan selapanan menika estu-estu amaliah ingkang sae sanget. Simbah Kiai Sirat Payaman nate dawuh, sing sapa wonge ora krungu pengajian punjul songko patang puluh dino atine atos. Niku dawuhipun Mbah Sirat Payaman.
sing sapa wonge ra tau rungokke pengajian, ra tau ngaji kok sampai punjul 40 dina atine atos. Nek atine atos, sebab ati niki salah satu organ tubuh paling vital sing iso nggerakke akal pikiran nggih ati, iso nggerakke tangan nggih ati, iso nggerakke sikil nggih ati. Organ paling vital sang pengemudi utama sosok manusia niku ati. Nek ati sampe atos, akhiripun ora gampang utawa emoh krungu nasihat sing apik. Na'udzubillahi min dzalik. Lah mila mugi-mugi selapanan menika kangge wasilah kula panjenengan ngresiki ati, ngresiki manah kangge pados rahmatipun Gusti Allah. Wah, yo kaya pengajian tenan ya Bu. Wong kan ngarepe alumni kok pakem-pakem kaya ngene iki, Jad. Ora luwes kaya ngene ya. Niki pembikaan. Dene mangke kangge selanjutnya mubaleke mulah malih dadi ra bosen. Sithik-sithik sing ngaji guse, sithik-sithik sing ngaji guse, bosen ah. Mila inisiatif selapanan putra-putri niki inisiatif ingkang sae. Zaman biyen Abah tasih sugeng niku Bu, wis nganakke selapanan pendak malam Minggu Wage. Pertama dibentuk sing rawuh kathah. Do sengkuyung-sengkuyungan, do semangat mangkat selapanan malam Minggu Wage. Saya mundak lapan, saya siti, saya siti, saya siti, sing mauni seket dadi telung puluh, sing mauni telung puluh dadi limolas, sing mauni limolas dadi sepuluh, dadi limo, terakhir dadi telu, bubar. Kuwi amalan sing ra istiqomah. Mati ngomongin. Amalan sing ra istiqomah. Anjuk lebar niku vakum dangu teras dipun anake malih sak badanipun nek boten salah Abah sampun sedo nggih. Abah sampun sedo. Vakum dangu dianake selapanan meneh malam Minggu Wage meneh dengan waktu yang sama dengan porsi yang sama. Tenang dianake meneh rame wong 50 mangkat. Mundak lapan, soyo sidik, soyo sidik, soyo sidik. Pangan turun. Terakhir pitung pitu tok sing mangkat. Walah ja. Nek kong ini kan jarak piye? Kong kong nek cara kula ija kali min iku dongane lah kok ming santri alumni wali santri. Dadi telu ning kadang nek ndongake anak-anak niku cok wis diantep karo abang. Wah nek trimane Nai, Ija, Zeli wis di bodoke kali Abah mau. Dadi ora kober ndongake anake dhewe, malah ndongake santri, alumni, wali santri. Lah sampun dipun dongaaken kali dalem, kok isih ora mlaku. Niku kira-kira sing ra mandi dongane apa sampean sing kebangeten ngono kuwi. Loh nggih. Nek kula husnudzon, oh pancen sing kumpul lanang karo lanang. Menawa kurang semangate. Anjuk inisiatif baru dengan terobosan baru dengan suasana yang baru nek bengi alasane werna-werna. Kone tahlilan nang tanggane. Nek cara ora tahlilan juk mangkat selapanan ngopo to? Wah diomong kali tanggane, Gus. Ngasik seminggu lih ngomongake mergo ora melu tahlilan. Ono sing alasan kumpulan RT na. Ono sing alasan jan rambut jaji. Kula jane nggih pengin malam Minggu Wage niku mangkat selapanan ning le Bali wedi kula niku.
ono sing jerera karu-karu. Apapun menjadi alasan supaya panjen bener-bener ketok ono alasan ngoten. Lah mula niki terobosan saking Pak Amin Yasir, Pak Ishak lan sedaya para alumni sepuh, mbok menawi nek digantos siang pesertane putra-putri mbok menawi langkung semangat. Ini tak delok ki sing lanang ya sing mangkat akeh, sing putri ya sing mangkat nggih kathah. Mbok menawa ana sing arep nostalgia barang kok ora ngerti. Napa malih sak menika panggonane wonten ing makom estu dipun pirsani kali Abah. Delok jenengan guyang-guyu iki Abah mbok nang kono ya guyang-guyu mesam-mesem. Allahumma. Dadi menika mugi-mugi do sing semangat, sing istiqomah wau dipun aturaken bahwa selapanan niki mboten namung alumni saha wali santri putra-putri kalian para masyarakat ngrawa khususipun nek badhe nderek ngaos nggih nyumanggaaken. Monggo pun ajak kanca-kanca para sedulur dijak konderek selapanan. Amargi pondok-pondok sing ketok berkahe niku Pak. Milai saking zaman biyen dumugi sak niki do nyepeng selapanan. Nek cara zaman biyen yo Mbah Wali Sunan Geseng Tirta Grabak yo nganake selapanan. Terus Mbah sinten? Mbah Hasan Mangli Grabak nggih ngawontenaken selapanan. Bahkan Tegarjo piyambak mboten namung selapanan. Selapanan Garjo niku Minggu Kliwon, tapi dinten Senin diwontenaken senenan. Ora trimo selapanan bahkan mingguan. Senenan niku ngawontenaken pengaosan. Niku ternyata waget berkahi dateng pondok pesantren, berkahi dateng para santri ingkang sami ngaos. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya berkahi dateng pondok pesantren, berkahi dateng para santri. Amin Allahumma amin. Setunggal malih nyenengaken dateng penggalihe Abah. Abah riyen niku nggadahi ancas panjen arep gawe selapanan ning rung kelakon wae. Mergane apa mbok menawa Abah ki kan nek soal ngaji awak dhewe wis ora iso dirembuk lah nek ngaji. Pancen yo piyantune nggih ngalim, mujadae ra iso ditandingi. Bahkan mujadae Abah niku diakui karo para kiai-kiai Temanggung. Kula niku pendak malam Jumat Pahing nderekaken para kiai kumpul kiai 9. Termasuk Abah niku nderek kumpulane kiai 9. Kiai kang masyhur Mbah Kiai Nu'man, Mbah Kiai Isa, Mbah Kiai Yakub. Sedaya kiai-kiai Temanggung niku tak ajub karo mujadae Abah. Kiai padahal niku lho. Kiai sing masyhur, kiai sing terkenal nang manggung sami do tak ajub karo ampuhe mujadae Abah. Ngantos wingi niku kepanggih kalih Mbah Kiai Khozin Gowanu. Cerita kalih kula. Wektal Mbah Kiai Khozin niku menjabat sebagai DPR. Ternyata piyambak ini ku ditipu kalih kancane puluhan yuto bahkan ratusan yuto. Niku utang yang ketika jatuh tempo harus dibayar. Nek ra dibayar engko arep dipenjara. Lak medeni to niku. Saking dene mumete, saking dene judheke Mbah Kiai Khozin kok sowan Abah jaluk amalan iso nglunasi utang secara cepat. Kali Abah niku dipun paringi amalan. Kula niku kula wingi ketemu niku jane tak jaluk amalane apa. Menawa aku duwe amalan, nek aku duwe amalan kan iso tak weruhke jenengan sedaya. Ning sayange wektal semanten Mbah Khozin niku dadak lali ngono. Wah, supe kula Gus, amalane napa nggih? Supe mangke tak padosane. Engko tak ra tak tagih. Amalane apa sing iso marake cepet iso bayar utang. Lumayan niku.
Lalu barengoten niku Mbah Kyai Khozin dipun paringi amalan kali Abah. Let seminggu, Pak. Let seminggu utang sing puluhan yuto, sing atusan yuto kok rampung kabeh, lunas kabeh. Urusane beres mergo berkah amalane Abah. Mbah Kyai Khozin kurang terkenal napane nang Temanggung. Mbah Kyai Nu'man kurang terkenal napane nang Manggung. Mbah Kyai Yakub kurang terkenal napane nang Manggung. Kok iso gumun karo mujadai Abah. Lah awak dhewe santri ini kok ngasih ragumun roh Abah. Geblek-geblek santri itu ya. Kon mangkat lapanan ragle mangkat. Ngasih wong telutok. Niku na'udzubillahi min dzalik. Niku wau mergo kumpulane lanang karo lanang. Mbok menawa nek lanang karo wedok lek rodok semangat. Ah. Rodok jungkatan barang to adus barang arek mangkat lapanan ngono iki. Wong pancen ya karo mejing to ya. Pun ngoten mawon mugi-mugi istiqomah manfaat berkah. Amin Allahumma amin. Niki kangge mukadimah mawon mboten sah dangu-dangu. Wong kula kali ijane gek duwe nikmat. Dadi malaikat kecile kula pun lahir. Lerabi bareng jebrole bareng Bu. Hebat mboten niku. Nek ora dongane Abah niki ora iso niku. Lerabi bareng. Kula kali ijane nang panggung niku iso bareng, rabine bareng. Begitu meteng jebrol bayine kok bareng ngono. Sing gen ijane iki malam setu lobar maghrib, sing gen kula malam setu setengah 11 dalu. Dadi le ngeden niku bareng. Niki jan masyaallah nikmat ingkang ageng kula mantep niki wau sedaya mergo berkahipun Abah. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kita dongaaken sareng-sareng anak kula, anak ingin ija, ingin kula niki wedok, kon ija niki lanang, niki jan ampuh niki ijan. Jan mujate mandi banget. Ija niki nek diundang kon pidato ora gelem. Mbok arak dipeksa-peksa Gus ngaos teng mriku. Mboten gelem. Malah ngasih niki amplopane sak juta nih Gus. Ora gelem. Nenek mujadah piyambake purun. Pancen biyen niku lak totoan. Engko sapa-sapa sing anake lanang juara. Kula kalah penyerah ahli mujadah. Lah ija sing ahli mujadah menang. Gen ija niki lanang gen kula wedok ning ya semoga-moga do sholih sholihah. Amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa li ijabatil mas'ul. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hassil maqasidana ya Allah maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina bil khair ila hadrati abina wa shaykhina wa murabbi ruhina simbah yai haji Nasiruddin. Allahumma rizukna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizukan halalan tayyiban muassa'an ya aziz ya ghaffar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken
kadah kalepatan nyuwun pangapunten. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.